Agawerun citeng galeh. Iki sing marai yo Joko kali mas. Boten kuali. Ora iki kaya niki sing marai yo Joko kae. Nek ketoke kok malah Pak Joko kaya malah meguru karen jenengan. Teko ngendi mau? Loro apa kang sinadya umpama mundhut rukmi tertentu tak turuti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa wala. Neng matianing jolo niti temah kunjing angin jong neng pagulingan. Cocok. Niki gandeng bawane sinom. Nggih. Niki dawae ya sinom. Bu. Sinom pari joto. Oh ngeten. Niki. Mboten niki kudune sinom pari joto sing nyekar Dik Lili. Wah, Dik Lili. Kula nggih gumun lho karo Dik Lili niku. Gumun pripun? Nah ten bulu sari niku saben-saben teko, niku kabeh disalami. Oh ngaten. Ani bareng kene kok ora. Enten mriki niku anu Pak, ketoke kecorok yo bar bodho niku wau. Dadi nek gak ana pitrae ketoke gak disalami. Oh ngono. Ini iki ning nyekar Mbak Lili. Nggih, pangapunten Mbah Kakung. Nggih. Mboten anu mboten pate apal. Sing nyenggaki Joko. Ayo, ayo kok, kudu kowe nyenggaki kok. Padha-padha le 100 lho. Ngono kowe ora gelem nyenggaki tak kon motong selawe karek 75. Kowe sing nglinting karo layah-layah lho, Lek. Ini iki engko yo penyanyi-penyanyi karo merek iki engko urung genah keterangane. Nggih. Bape DP niki wis dientekne karo si Joko kuwi. Padum karo Bu Lili. Ampun banter-banter to wong nggon aku wis entek kok. Ning ampun kuwatir niku. Ya tenan ngono kok. Joko niku ajeng makan mriki niku ampun adal wedhus papat. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Nggih iki nambok DP niku wau kok. Monggo, Dik Lili. Oh,
Yeah.